Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ing wekdal menika ini badhe nerangaken ngenani babagan aksara murda. Aksara murda menika namung wonten pitu. Menika no, ko, to, so, po, go, go. Nika biyune ngginakaken pedoman Sri Pedari. Aksara murda menika boten sami kalian aksara utawa huruf kapital ing basa Indonesia. Bentenipun aksara murda namung kangge nyerat pakurmatan. Tuladhanipun nyerat asma utawa gelar utawa julukan kawi papan panggenan. Ingkang kekalih aksara murda namung katulis setunggal saben sak tembung. Saged mapan wonten ngajeng, tengah utawi pungkasan. Sanajan mekaten kedah ningali urutanipun tembung. Tuladhane kutha, Jepara. Ra menika aksara murda wonten ing ngajeng lan ing tembung Jepara aksara murda wonten ing tengah. Tuladha angka kalih Surakarta. Sanajan pikantuk ditulis wonten ing ngajeng, tengah utawi pungkasan, nanging menika kedah mirsani urutanipun. Amargi aksara sa menika wonten aksara murdanipun, pramila ngginakaken ingkang aksara sa. Boten utawi ora kena diserat boten kenging diserat wonten ing tengah utawi pungkasan amargi gadah aksara murda wonten ing ngajeng piyambak. Pedoman angka 3 aksara murda ora kena boten kenging disigep utawa dipathi
ten. Tuladhanipun Klaten. Penulisan ingkang leres Klaten. Ora kena. Napa malih ora kena. Ingkang dimaksud ora kena disidat kalau ora kena dikatan menika. Jadi huruf A ing aksara murda menika mboten pikantuk ilang. Cekap semanten saking Bu Yuni menawi wonten pitakenan saged hubungi Bu Yuni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.